Terimalah cintaku sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya Silo. Mari. Mr. Boy, Kok iso kenju mari? I want your money. Money duit. Money. I want Kowe tak tuapok. duit ki lho Mas. Lah yo wi money. Want duite. Oh duite. Apa iki piye? Oh, iya. Nun sewu dumateng para pamirsa. Niki mantene kena penyakit anu. Wah, lah wong hop. Mantan aku temokne. Mantan yo fisik. Wong mantan Dinda Dimas Niken Salindri, heeh. Keenekan dindane kok. Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. Sama nganggep aku adik. Kita anggap kaya adikku dhewe, heeh. Aku gak nganggep sampean nih tapi. Anu lho Ken apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok Enggak ngono bar iki wis gak apa-apa wis ngono lho maksud kuwi. Panggamo. Anu apa tak sangoni 100 piye? Ya. Lho. Kowe iki jelek karo duit kok rumah sak rodok maju. Rodok maju kene. Demek. Lha masukku lha piye to? Kelek mau kendangnya aku joget. Iki Banyulan lama sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kene malu saya. Kok tetake. Niken Salindri. Iya. Heeh. Lek nyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Kok iso kakek lho. Koyo lek om kalau bahasa Mbah. lek mbah iku bahasa Ini Mas apa? Mas Deni. Mas Deni. Heeh. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, heeh, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Den, ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti dan Mas. Ora dikek undangan. Mosok ngene. Mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa njipuk BPKB lho. Mosok. Lho. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Malah kene iki lek enek kur iso mlaku kagetmu. Kijangku sapa sing bayari? Sembrono sing bayari bar. Ora, kok malah kok ndadake. Aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Wijingku ya nyok. Iki mau itu. Undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa ya? Badar alam. Lah, aja bernostalgia katake rumangsaku. Heeh. Jenenge iki anu, nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi celuk. Iya, heeh. Aku digorene ganteni ya. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D niku ingkang heeh. Terus saniki sik terima tamu. Terima mungkin tamu. disuruh kesini lagi. Ya, Pak D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Payu. Mosok apa ta? Payo, mas guru tenan aku sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong.
Lah iya. Wis kok sikil kok kon ngomong lho, ya omong karo omong ora mesti dadak ngidek ngopo e. Ora, mandak ora loro enak Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikuwencet lho masyaallah, masyaallah. Didoakan kagem Pakde Susilo Pakde, Badar. heeh, Pakde Susilo Badar. Pakde Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampean tahu ngerti film? Heh. Wong enek. Artis sing ngomong kok iso Malah bahas entat. Lara mudun. Entat sing ngentoti aku meneng ah. ya. Kayak kancane ngrembug. Aku izin. Aja ngomong entat. Aku izin. Bisa mau masuk bolak-balik. Malah diomong ngene kene. Wah rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek memang ngeden. Ora. Suara Ora. Enek 2 minggu anggitmu. Masa to? Aku mau nek rumah sakit aku. Gek kena kok bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi dhuwur ya batangku. Kamu gek pas ning kene suwit ngono mau piye mo? Gek katut yo. Kak, kowe gek nyecek-nyecek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Oh, Pak malah. ngono ah gilani to kok. Lek enek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu wong kebelet to. Pangkah bahas entut. Wah, jan gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah iya. Saya ngerti Nyapa? Pakde Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi, Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pakde Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. biasa. Tepuk Ya, tangan jadi- no kanggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang jadi Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pakde. Weh. Terus sekarang kan udah sepuh. Nggih, Pakde. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku Oh. kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta. Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lek omong gue. Nih. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu kemarin barusan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus dilatih gue sama Pak D gitu. Ah, Terus gue telepon, "Pak D, lu di mana?" Weh, berarti pakai lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. Oh katanya. Iya, katanya. Kalau terlunta-lunta. Terlonte-lonte. Kok iso? Lu jangan gitu lu. Yang baik dong. Kok iso sampean ki gak kaya ngono to Ken. Terus gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak D. Oh, iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, saman berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Acting apa? Sedih. Gue bisa aja semua. Gue semua bisa, Bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat Ini semuanya. Pak D, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya jajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salindri. Jajal, ayo. Sedih, ki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok kerene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawang. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kae. pacarku Rabi, Rabi terus oleh kancamu. oleh Wah, koncoku. oleh kancamu meneh wis Oleh bar. koncoku. Bar.
Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi becek. Terus ceritane kuwi aku becek kan? Ah, bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no, ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Kuwi anak. kira-kira aku becek pira? Alah, 35. Kuwi 35 ae punjul. Pantes kuwi. Walah kepantes mantane kok dadake. Terus kuwi pas aku nyanyi kuwi salim gak? Salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi berarti kone kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Dengarkan aku, wahai sayangku. Waduh. Dengarkanlah isi hatiku. Yo. Hanya kamu semangat hidupku. Ki pamane dhewe ndelok dhewe ndelok. Iki wong ndre ya, karo omong ngono karo. Tawon. Kok iso tawon? Dintop ora? Oh, iso kok ndelok gondongan ning kene piye? Dintop kok gondongan, dintop ya aboh. Hanya kamu. Omong ana bocah. Kamu tega, Mas. Karo ndoprok. Lara atiku. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Kaulah yang terakhir bagiku. Engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu. Aku sangat menyayangimu. Izinkan aku kumpenku ra penak. Memelukmu. Aku takut kehilanganmu. Tak bisa hidupku tanpamu. Karena kaulah terang dalam gelap. Jika itu keputusanmu, Mas, aku akan Serotok genah sithik. Suaramu kok nglorok-nglorok. Kaya kena pitik aratan. Kok wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Lho. sakitnya di sini, Mas, Nanti kan. di dalam hatiku. Waktu sumpah iki mati lagi. Iki lagu kematian lagi. Ora apa. Wes. Aing satu contoh kesedihan. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan. Hah? Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar biasa, tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Hah? Aku ning kene bayaran pira teko angin. Ning kene ki lek mek krus won, Jepang itu mata uangnya won. Iya.
Won. Aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak De. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenan. Lho. Lillahi taala. Lha iku kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lho. Loh, ya ora. Ya ora. Iya. Saya cah menengo. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektornya bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Iya, wis sidom geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning ngene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis toko bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi sedian sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De, kon ngajari Pak De. Yo sampean medun tak tutne kok mburi yo. Alon-alon. Ayo Pak De. Coba marah. Iki marahnya menceritakan tentang apa sih? Tenan ngono iso mlaku dhewe rene sing nyurung, aku tuh masih kaget. Iya. Mempraktekkan sebuah karakter marah-marah. Heeh. Mbok kongkon ngamuk-ngamuk perkara, aku ditinggal. Niken apa meneh Niken ini salah satu jodoh sampean, tapi dia iku meninggalkan sampean, tapi sampean marah piye carane sampean golek wong liya kaya aku ra iso golek wong ayu sak liyane Niken ngoten lho Pak. Oh ngono. Nggih, ya Jal. Niki mikin jenengan Niken niku. Anu ya, lakonnya gak masuk akal ya Pak De ya. Sik ta lah. Gak mungkin Niken gelem mbek aku, gak mungkin kuali. Iya, gak mungkin kon niku. Kuali. Umpama Pak De. Umpama sing bener ngono lho, Rek. Lek aku ngejar-ngejar Niken sing wah. Oh iya. Iku kuali sampean. Heeh. Lho, maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Heeh, terus Niken gak gelem. iya wis ngono ae wis, Ya jajal. wis, Lah aku usiren kan. Oh, Ngono lho. usiren ki apa, Pak? Usiren. Wow, diusir, kan. Ah. Kamu menjadi artis antagonis. Heeh. Ya, coba. Oke. Jajal. Mas, pilingane Mas. Pak De sing menyatakan cinta padaku. Ya. Niken. Sejak pertama kita bertemu, Ken. Kamu tatap mataku, Ken. Tahu kan di dalam mataku ada cinta di situ, Ken. Sambutlah tanganku, Niken. Enggak, Badar. Kok jambal, Rek? Aku dijambal. Kowe jangkar. Ya iya kan. Ya Mas apa yang apa? Mana iki sepantaran lho. Kowe ngomongne Badar kelingan anu mesti rada emosi. Oke. Ayo coba neh. Enggak sih. Lu jangan geledek gue, Ken. Kok geledek sih? Gledek nyamber Niken iku ta. Terus terang aku tidak mencintaimu sih. Terimalah cintaku, sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya sih lo. Mari Badar saiki silo iki. Jenenge Susilo Badar. Duwablek arek iki. Gak daplek gak Niken saliti yo. Terimalah, aku gak bisa hidup tanpamu, sayang. Aku sudah dimiliki oleh dia. Niken, semua yang ada di dunia ini hanya untukmu, Niken. Mau ya, sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya sih lo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rimio, hei. Rimio, wes. Tepuk tangan luar biasa.
Luar biasa Pak Susilo, matur terima kasih. Satu lagu toh untuk Pak Susilo dulu. Pak De nyuwun apa Pak De? Sotya. Iso njaluk Doraemon iki piye Ibu iki? Njaluk paling-paling bambu. Iki lho. Simpak otomatis. Kantong ajaib kok sempak otomatis. Jan Iki tulis sing kitongku kanggo sira hapsari ning kalbu esome kang manis matu dowong kanggus parasmu kang langgar. Ya. Ki dinane Natal, makane malah wabang-abang. kersane ngalah sing nggih abang kok ya mek anu apa izin keluarga Bapak Soleh karo Ibunda. Mbak Wiwin. Wiwin sapa sih? Ibuku. Tadi kayak gini. Sama barang-barang kok iso. Lah mau spontan nyebut jenenge Pak D. Langsung mau nyanyekne Pak D aku antune sapa. Oh iya. Apik aja. Dan iki mau langsung asline akhirnya Mayangkara tenan iki ya iki. Dan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut. Apa iso? iso pop rock. Enek rock-e berang. Pop. Oh iso. Rock. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjak kok kanca-kanca sinden nggo ngerok. Nah, biasanya sing iso ngerak Hani Renanda, ayo. Hani Renanda. Ora kliya ya pegahanin neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah, masa su. Oh iya. Ayo, Nggih ngerok ya. gerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Wah iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa memang tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Nanda. kok iso? Wah anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Wih ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Sarasati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgang ya.
penghormatan agung risang bobo ingkang sampun samoten kanthi saweg inggih memuji marang kersane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi jemedring kuku sing duka kang kumulun. Ambar-ambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun samoten kanthi saweg inggih memuji marang kersane Gusti Kang Maha Agung. Sek. Anu ngombe ini kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Welek ras. Lek glon-gelung muncul jan kaya ora. Tak sawang kok jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik ya. Dan masalah totalitas dari mayat. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weng ki ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak lho jemu bayi. Pak Sus, tasih enten malih mboten iki. Kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok ya Wompoken Mas. Ya, minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Mas pelok mulu jiro lu sepira Mas. Nyenengke. Danten anake Mayangkara. Iki mendi? Ini tak purba 2 tembang lagu monggo diajeng Putri dan diajeng Anif nggih. Oke, wes dan masalah. Iki jenenge onde-onde apa? Ya masalah iki sing mburi sok kaya ngono to gelungane niki kan iki. Ya. Ya. Ini pada semangat semuanya ibu-ibu yang ada di depan, semangat. Belum ngantuk nggih? Kayaknya senang sekali tadi ada atraksi. Iya, lagi toh Bu lagi. Luar biasa. Iki karo ngenteni Dimas Niken sik ambekan dhisik biar dhewe wong ngombe entek sak galon. Luar biasa banget iso kaya ngono lek mencolot-mencolot. Niken itu Samson. Wah, kok iso Samson iki lho? Iya, kan lek Samson ambilnya sak galon wong Iya. Satu tembang lagu sudah diaturkan. 2 tembang apa kira-kira? Manut aku berdua Ya, tetap ini berdua. kalau boleh tahu ada permintaan. Ada permintaan lagu yang mungkin ada dari di depan. Aduh. Bokong semok. Bokong. Iya itu biasanya kalau bokong semok itu spesial buat Mbak Niken. Kita bokongnya nggak semek ya. Itu kan bokong Bokongnya tuh tipis ya. Lebihnya toh Mas, jenenge temposnya ora tipis. Ini kan ben ambekan dhisik. Iki kok bar iki ben Mbak Nanda karo Mbak Hani lagi. Apa sudah diperhitungkan untuk lagunya ya manut aku pokoknya iki. Sisa serampat iki ngawur kok dadake mangsaku. Mangsaku. Lah iya, apa lagu jadi Jakarta? Apa itu? Ya mbah menawa sampeyan sing iso. Enggak mau. Apa kayak cinta sabun apa kayak? Kok Cuci. Lah apa to Mas? Kok ibu lek rinso. Cuci. Oh, cinta ini sabun mandi. lagu dari mana toh ini? Jakarta. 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 Ya, apa itu lagunya sudah? Ya itu lagunya Bukit Berbulu. Oh, oke. Berbunga. Pewong daerah gunung Biyen berbulu Mas. Dan Sakit namanya apa? apa bukitnya lah berbulu. Suwang to Bu. Tak coblok nih pinjat kok. Wah iso wah lho. Bukit tok wah iki masamu. Jenengan kan tak dangu. Mic-nya yang kanan apa yang kiri. Terus jenengan ngene ngono terus ben kok langsung jujuk ngono lho maksudku ki. Engko lek sampe mic-e ngegron Maaf ya. storing Maaf ya. apa ya anu masane kok
Iki mau Mbak sapa kuwi Mbak Putri dan Mbak Anip sudah menyanyikan 2 tembang lagu. Heeh, sampean ya 2 tembang lagu. Kita seprapat. Ya 2 to ya iso seprapat ya enak to wong nyanyi kok seprapat iki lho. Sak baskom. Rumangsaku kok Kita heeh. kan kembar ta ini. Kembar apa? Eh? Kembar apa? Kaya jambe siniji. Sinigar. Jambe Jambe sinigar. sinigar. Asline kita iki kembar berdua. Kembar kemayangan. Kembar. Heeh. Ini Kok Mbak iso? Nandasari. Aku ki sakjane dudu Hani Kusuma. Sopo jenenge? Iki Nandasari, aku ki sakjane ya Nandasaru. Jadi ini yang sari, aku saru. Kok iso nanda saru iki lho. Saru ki barang sing ora patek prayoga lho anuhan. Heeh. Iki mau minangkane pamundhutane Bapak Susilo. Ana lagune ki mau bakang simak ala simak ala simak. Heeh. Biasanya Mbak Niken ya Mbak Niken Spesialisnya ya. Mbak Niken ini. Oh, sapa? Biasane sapa kan? Iki. Oh, Ani. Emang ki wis muni ngene bokong semu to cuma nyanyakne. Aja mau nyanyakne kuwi nggak aku. Aku pengen nyanyine bokong semu kok badane iki aku ora kono kuwi to nikan nek muni aku wonten ngomong. Kowe lek muni rokne ya luwes men karo mangsa kowe. Heeh. Bakang simak. Iya, bisa basa. Sepira. Dah. Diral sik ya. Oke. Jangan tinggi-tinggi kakak ngono lho. Semok kalah lah semok. Bokong semu. Bokong sapa semu? Apa kopi? Sanggul yo nganggo coco. Bokong semu, bokong semu. Rambut digelong, gelong mere. Sopo piye kabarku pasti ngomong melongo. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, We are- Mr. Bule. Mr. Bule, we are Good, singing. good night, good night. Good night. Can you sing a song and dancing with me? Iso singing. Can you maringi duet? Yeah. Mr. Kok Bule, iso? Kok iso can you I want your money. Your Maringi duit. Meni. I want Kowe your tak tuapok. duit ki lho Mas. Lha yo meni. Want duite. Bodite. Apa wi jenenge? Can you Excuse come- me. Excuse me, can you come here? With Where- no problem. No problem ya apa? Tidak masalah, enggak apa-apa maksudnya. Aku ora apa-apa piye? I know what. I don't know what. Sorry, my bokong is My Tepos. yeah, my not semok toh. Not semok. not semok. Ah, ah. And I hope we can We can apa? menghibur ya apa tuh Mbak? Happy Happy with you and everywhere. everywhere. iso Every iso tupperware. Everywhere. Everywhere. Oh, iya. Can you speak in English? Aku ndak understand belas kok. Not understand. Ndak understand belas. Sama sekali. Belas Oh aku my God. irohku mek liyane anu apa kuwi jenenge What? yes karo no ra iso aku. But you can speaking in English, right? Yes, I can. What's your name? My name is Nandasari. Nandasari. Oh, my name And you? My name is Hani. Honey. And you? Anu aku apa ta basa apa ta? His name is Teguh. Kok Yes, iso your Teguh? name is Teguh, right? Ah, In your BPKB. BPKB. Nyapa iso Hei, coba kok tekan BPKB ta dia, Cok. Ya, Kowe ora Thank you very much. Thank you very much. Iya, Nah. satu tembang lagu sudah Arigato menuruti. gozaimasu. Heeh, ya arigato gozaimasu, ya benar. Hai. Apa ini? Hai iki ngene. Hai ki kalau di bahasa Jepang artinya ya hai. Oh alah, ngerti ku ngono he. Namanya saya kayak gitu. Ya, ya, ya. Bahasa nikah apa? Ikah
Kowe iki kulinan delok film anu. Kowe iso aja kaya ngono. Ayo iki. Lek mung guyu lho. Banter dhewe. Excuse me, can you sing Indonesian song? Indonesian song? Oh no. Maybe English song? Oh no. No. Lagune biasanya wong Inggris Didik Kempotan ya. Apa? Mbok lagune pokoke kono terkenal Didik Kempot. Kayak Didik Kempot nero. Itu lagu yang itu loh, yang kapal-kapalan pecah itu. Apa? Titanic. Kapal pecah empek-empek. Coba kamu nyanyi Titanic pasti bisa. Not nanu Titanic. Biasanya anu when in the sky there is the star. Oke. Mas tabui, Mas. Ora. Ya. Pancene kukut sama ning Oh mangsaku. Nah, bila. Aku malah wedi dhewe. Iki lagu apa ya? Iki lagu Inggris tabu jaranan. Sudah Ya. dua lagu kan tadi? Maksudnya orang kena diputer engko ruwet pitane lek diputer. Lagu apa to ki mau? Lagu apa to judule ki mau? My heart will go on. My heart will go on. Walah, aku jendak mudeng blas ta. Aku lek belajar bahasa Inggris tobat tenan iki musuh Mayangkara iki tenan aku pisan. Luar biasa. Terima kasih. Dua tembang lagu sudah diaturkan Nandasari dan Diajeng Hani Kusuma. Kembali lagi untuk quester kita pada malam hari ini tentunya masih bersama Mayangkara. Nggih. Ada Niken Salindri. Cahayu. Cahayu Niken. Sini Cahayu. Ini tadi ada request dari Bapak Susilo. Ya. Mas mantennya mau kirim-kirim salam Iya, sama untuk Mas Rafli. Rafli Satrio. Raflika. iki Mas Amu. Iya, Mas Rafli Saputro. Saputro. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. Terima kasih. Selamat dari weekend balik. Ya, luar Dan buat biasa. kedua kemanten. Ya, Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya Semoga robbal alamin. langgeng. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin amin ya robbal Semoga alamin. berbahagia selalu sampai Ya. akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin amin ya robbal alamin. Aja kaya yogo-yogo. Mestine ana sing duwe. Anune ceblok lho. Sik. Aki benakno. Aku gak mau pakai ini, tolong dilepas. Sing dilepas apa? Sing dilepas sing di. Engko kleru glandang. Ayo kita nyanyi ini ya. Yang mana? Ini permintaan dari Pak Ade. Si Iki mau toh? Iya, ya. Lah, anak siapa nak? Anak siapa? Ya. Dikelangkan si Ae. Terus dike bajangan ini ya. Bajang ya. Dike bajang. Bajang terus mari ngono sekop-sekop. Sekop-sekop. Ya. Oh. Mas mantan nama jelet ya. Lah serem. Heeh, lah sing jelabut-jelabut. Buat lagu apa? Mas mantan Mbak mantan endi ya? Mas apa kuwi jenenge? Niki murah. Apa? Nakamura Daisuke, heeh. Mau minta lagu apa, Om?
Om Nakamura jenenge. Nakamura nggon pijet lho. Wes nggen pijet lho. Heeh, Nakamura. Atau Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Hah? Wiwo the Talk. Apa serampan? Flick of the Talk. Sabar. Oh iya. Sayang ngapunten saestu yen tering saged nuruti apa karamu ari sesane ana pinaliyane katamu bayane kok Mbak Manten iki mau nyuwun lagune Sabar. sayang Wis to. Kok panggah. penak to Kok panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune kawin kontrak. Heeh. terlanjur cinta mati di kau yang kesayang izinkan cinta ini bisa ku berpanjang tak ada lagi istilah kawin kontrakkan Berapapun mas kawinnya akan ku bayar kontrak. Jeng. terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wes Loh. Masukku dinyanyekne gak iki mau tabuhane kethek ogleng ngene iki yo. lah kan wes sabar wes dipinangkani kawin kontrak dipinangkani Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. ada permintaan juga Apa? selindutan Selindutan ya. aku emah Aku rasuti kulino ning kontrakan. Ora. Ya, sabar minangkani dulu baru kita kawin. minangkani sabar dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan Salindrio. Ya. Kaya enek mayang karai karo bose dhewe nek kaya ngono lho ketegan ngono rumangsaku. Sing ngongkon aku. Wah, pancen kuwi sing ngongkon sampean. Ending sepelane pancen ngono kuwi ya. Wah, tak kira lek memang kuwi mau ngeprank cah-cah ki mau. Heeh. Nah, ya Mas, nyanyi Piye? duet satu lagu. Wes kawin kontrak. Habis ini Kak. Apa? Sing ku mau lho. Selintutan to? Heeh. Oh iya, oke, heeh. Terus Kok kawin kontrake dipekne sapa? kawin kontrak. Mesakne Aku gak tega nyanyi kuwi. mesake sing anu lho, sing apa kuwi jenenge? Sing kos. Ora sing ngekos mesake anu ki lho kanca-kanca pawon sing ngewangi Bapak Susilo ki mau ki. Ya, bar iki. Heeh, kabeh nyune kawin kontrak iya dipinangkani. Iya. Iya. Heeh. LU Lu, WE. W, Lu W, sama nih sini Pak Susilo ning kene prasmanan sembarang-barang dicepakke kok Mes sing raine apa mo? apa? Sendoke muluk aku akhire mangan mo. Sendoke mbok jarene ibumu sik disaingi ngono ya peh gek sing tak pangan apa kuwi jenenge rawon tak puluk beyuh kono wis. Iya, dicamuk, Capare murat marit. Heeh diajeng niken Salindri. Jeneng kuwi nek diajenge. Aku ki ngene menghormati ke diajengi ning Blitar ngono lho, diajeng Diajeng sapa kuwi? Febia. Dek, ajeng Febria kuwi ngono. Iki gremat-gremet watone slamet ya ta. Grayah-grayah watone teko awake dhewe, heeh. Ya suka parisuka ning awake dhewe kudu ngerti nendi wancine awake dhewe kudu undur diri. Apa mau iki mau dhewe ning kota ngono ning lapangan ngono buyare nganti jam 4 esuk berhubung ki ning gone
Nganti jam 4 esuk sing arep nabuhi sapa? Lah yo Mas pedesaan. Oh iya, menghormati dengan lingkungan yang sudah ada. Karo ngene Pak Susilo kuwi kok sing ngrewang kabeh ya iso kesel barang. Wis iki mau hiburane seminggu toh keri dhewe mayang. Iki jane opo iki? Manten. Oh manten. Binarung swaraning pradangga mung nyohang rangin katon jumlegring kaya maesa. Neng glong. Mijilipun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Kembar mayang. Katon galeah-galeah. Tindakira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cahyanding. Ipan. Ayo Pan. Ipan. Ipan siji. Asoy. Iki piye? Oh. Oh, Nun sewu dumateng para pamirsa. Niki mantene kena penyakit anu. Wah, lah wong hop. Manten kok ditemokne. Manten yo fisik. Wong manten iso ditabuhi kebo giro iso. Duh, mantene fisik. Elek nyondro piye? Rumangsaku Mantene wae. lagi fisik. Mantene cek persiapan iki mau ngombe obat. Heeh. Pak lek Obat dadi pilek. mantene bae ngene iki ya. Ya, awake ya sementara undur diri dulu ya niken Salindri pamit karo Pak Susilo dan warga-warga sekitar. Iki kok panggah dolanan sirah itu rumangsaku. Engko nek diketok sirahmu dikek ning mobil nggih dolanan cah cilik kok. Rumangsaku pamitan dhisik karo Pak Susilo. Inggih, Dan terima Mbak kasih Di- Kagum Pade. Pade Badar, mboten Ya. krana Pade nggih dinten niki rencang-rencang nggih. Ora rambut kae. Bocah-bocah ya prei. Iya, alhamdulillah. Heeh, karepe nempur ae bingung. Heeh, makasih Mbak Jinda dan Mas Nakamura Daisuke, matur sembah nuwun sampun ngundang Mayangkara Campur Sari bersama teman-teman Mayangkara juga dan juga ada Wijaya Audio Profesional Sound System. Tentunya kami undur diri ya toh diajeng woi jabang bayi kok ya heeh Anu, dadi Susu. boneka sing ning mobil. Suswi oleh ya. Nggih. Nun sewu dumateng sagunging para rawuh Purwa Madyawasana anggen insyaallah asung pasugatan dumateng panjenengan sedaya wiwit saking Purwa Madyawasana mbok bilih wonten kirang lepatipun anggen kawula tata basa trap sila subasita ingkang kirang ngregani penggalih kula minangkani sesule saking kanca-kanca Mayangkara Campur Sari ngaturaken gunging kalepatan ingkang tanpa pepindhan kanthi asasanti jaya-jaya wijayanti lebur dene pangastuti Gustikum wa nafsikum Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tembang al artis saking Mayangkara Campur Sari. Main tebak-tebakan sayang. Wis iso rong iso jelas. Liane. Sing kiayang Mas. Moh iki. Heeh wis kuwi. Yo. Halo, niki pun bubar niki Pak, nggih Pak. Nggih niki lho rencang-rencang niki lho tasik suwi niki rembukan nggih. Nggih, bar niki Pak.